Aku tak terima mangan gedang iki lho. Eleh sajen kok kene ya. Aku ora arep gugah kok man wis tangi karepe ora karepe. Mangan gedang ora penak. Eleh wong jenenge eneng panganan pirang-pirang kok dinggurke iki kepiye. Rikon sangkan sing langit kalap-kalap katon lirkin sanging sang mawek gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik sengguni ana pengarepane wong tapa brata wanuh wani sing ora ngonceki gedang kaya mangkono eling-elingen besok tumapak ing Bratayuda patimu ya dionceki kaya gedang ora makan